Tak keder-keder masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Masih bersama kami Maggie Dutana Channel. Pas bote tak keder masuk. Kali ini mau masak kol lagi teman-teman. Masak kol. Kule isik bolos sing kae. Di kulkas iki karo Mas Angga digodhog mau dijel tak ingung isih ya Mas Angga. Mau godhog mau? Godhog. Saiki ayo dindangi bola. Mau dadi es batu bola. Loh, kok dadi es batu? Tapi ya dibeli serak. Lah mau digodhog. Iki godhog iki. Ndi? Wih. Wih. Kelompok Pak. Wih ta? Wih. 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 Wih lah, wih. Wih. Abok mana? Abok sing. Diabok sing itu. Abok sing sik. Dari mana abok sing? Piye rasane? Enggak gurih. Mantul. Wih. Kelompoknya. Masak ampak barang, Bu. Pak Lana kakang. Wih. Ampak oh. Iki kule. Oh, iki balau kule. Ini kan mari dipisah nek dhuwur, berarti ungkel lagi digodhog. Ini. Ampre jan iki kok ampre empuk ngono ya jan iki. Ora iso empuk kono iki. Ngono tetek muni iso ya. Tapi aku dhisik empuk tenan kok. Ora iso. Wis to. Empuk ya mesti. Long pitik. Pitik sayur abang kuwi iso empuk. Weh. Wes. Masak bola lagi bumbune. Bumbune siap ready. Cekeh ngulek bola. Stop ya. Cekeh ngulek. Cekeh ngulek. Idine sing kakak. Mah. Kerasa lek aku wis lek bumbune kerasa. Es bola. Iki dilanjut engko lek Mas masak, oke? Sip. Teman-teman. Ini mau Arep mau enggak beli bumbu. beli bumbu ya. Arep dandani anu bola iki. Brimoku bola bintang cair. Tentungane teman-teman. Mau kuliah tinggal nek omah. Aku nunggu ibu, tak tinggal dek patok sik. Heeh, kon jang-jang Dandani brimoku. Dek Bang. Bola bola. Weh, patoke. Terjo ya gini. Terjo bola. Woi. Cuacanya baik kok teman-teman. Kuliah akan ngurus ibu mau nek omah sian. Tapi tak pengen masak sih. Akan nunggu nih godok sih wau. Bola. Tak tinggal dek Bang, dadani Primo. Sedang cair bola. Kayak ngedang tuku rupane Dungane. Sedang tuku brio kuning. Cita-cita harus terwujudkan nih. Amin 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 ya rabbal alamin. Ya Allah. Kalau Sayyidina Muhammad, kalau Sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Guys. Bola. Ke perapatan Sidoarjo bola lagi. Apa ya? Mas kodok. Wah, tenan bola ya mau. Nek dadi anu bola. Wit gowedi ya bola. Wah, tukurun kok ya. Promosi wet. Oke. Alah rasa kakek bola maringgit oleh oi. Maringgit gede tapi. Nek bola takno. Cocok turun lho. Aki menuju Patok. Bola pasar Patok. Pasar Patok. Wah, kalau bola, kemudian witku, wes. Mandi sik. Mandi sih no. Oke. Anu bola. Promosi wet iki pokok bola kan. Eman ora didol emang. Ki aman ngisor bos, arep tak tanduri apa jagung apa-apa ngono lho bola. Mandi sik. Lho bola awitku. Ayo.
Sumber Sidoarjo monggo. Iki bola Iki wit-witane. kitane iki lho wis. Iki murah bola iki. 50 juta iki. Iki 1 juta. 50 juta. Oh. Betul lo enggak begitu brio. Begitu brio. Iki 100. 100. Kae. Iki nganu bos, 150 juta iki. Iki 150 ya iki. Heeh. Piro ya? Halo. Piro? Kamu piro? 50 to? Heeh, ora 150. 250. Wis plan titik gitu brio. Kae 50 kae. Endi? 1 juta sing ae. Oh, kae 1 juta. Oke. Piro san? 200. Heeh. 200. 200. 200 lho, 150 sampai 50 tok. 200. Telu. Oh iya, 250. Iki. Iki 250 lho iki. Iki 50. Oh, 300. 200. Iki bengkong-bengkong iki nggen bonus ae wi. Iki bonus. Oke. Bonus tak iki berarti ya. Ya. Wis pokok ora lali bola iki. Iki Promosi promosi wet. iki iki ra payu lak 200 iki wis penake omong wis digawe 100 ae. 100 iki ya. Oke. 1, 2, 3 ke borongen. Borong. Oh, ke 200 ae bene. Wis piro wi? 200. 600 juta. Cilik-cilik iki, cilik apa men gedine iki? Bola. Iki segi bonus ae ra apa-apa ndek. Oh, iki bonus dari Mas Angga. Wis 600 ah. Wah, ya turah ya gitu kok. Wah, yo Lamborghini ya, Bos iki. Civic Turbo no. Iki Lamborghini. iki paling gede dhewe bola iki. Oh, iki. Wah, dolan wis. Wih. 600 mbak iki 200 berarti 8. 200. 200. Wes kuwi ya rasa lek kae. Lah kae ugong kok. Kae pange akeh kan njaluk 500 sing kuwi. Lah ana bener wite sita tapi kan kayak wit telu to delok iki. Oh iya, Kilo bolo. bener Sita tapi Oh, delokan. iki piro iki? Iki 500. Iki 500. Oh berarti 13. Udah ndukur. Ganti kowe ngukur. Saman mau ukur no. Ganti iki. Pirangane wong. Sik, kok di tak batasane sik. Sik bola. Iki 500 bola. Iki 500. Wis sak M 1 juta no kok sak M. yo sak M lho iki mang wis 800 tambah iki kok berarti 1000 pila ngarane? 1 juta. 1 juta. Ya goblok. 1000 Tau nyekel duit sakmono, Bro. sak M muncul 200 bola. Mau 8 kok. 8 ambek 5. Oh. Heeh. Wes. Yo tak titeni bola iki. Iki. Oh. Kalem. Loro. Sik bol. Lu. Papat bola ketok Pas ra. Go kok. Telu papat. Papat iki yo. Papat kena omong. Papat. Berarti Iki buletane iki lak tanganku kan 20 iki sakmen iki. 20 ta bola. 20 cm. Pas kok salpok kabeh ngaku kune kok. Ji ro Berarti 40. 40 iki. Berarti depoku iki piro? Depomu penak aman digawe karo 1/2 meter ae. Oh, meter setengah berarti peng 6 meter. 6 meter muncul 40. 40. Lho bola beletane. 6 meter beletane. Wit bola untuk pangetok kaya ngene lho. Wah, gendeng Mas Banallah. Iki pirangane juta tahun iki. Wah, cilik. Kira Mas Sita lho bola-bolaan to. Bah, Iki mau borongan kabeh. emang rungkat to? Delokan iki. Rungkat iki yo aku. Sing cilik-cilik udah nggih bonus ya bola bene. Wis pokoke isolasi apa malah oleh Lamborghini malahan. Sak ndure Brio. Tukokne Pajero malah loro. Dan bola ini kok ya rambruk ya bola ya. Delokan iki rungkat ae. Dirungkat. Iki, wi. Bola retek lho bola. Balan nganti kan dhuwur iki. Oh ya. Wah, ki sampe gedine resik wi kabeh. Wis yo bola yo. Kosek. Lek promosi wet iki wayane Bimo iki dani Bimo. Bintang cair jare. Jalan bola, retek lho bola. Kok adewe ngomong ngono mak bruwok rosok. Komble ayo rono. Oke, ya delap layu. Iki wisata ya an. Wisata no bola iki. Wisata Sidoarjo iki kene iki salah sumber songo. Heeh. Aku kita mlebu wis ta mlebu rono. Gung.
Iki ngene-ngene ndek-ndek ini nggih bonus ya bola ngene iki. Oh, nggih bonus iki meja-meja kan enek to bola iki. Oke. Lah kuwi iso lak kentok piye bola iki? Sing sono apa sing sono ya judul bola. Iso papat. Apa wi? Iki bola. Seperti meneng bange bola. Detik. Dungone bola. Diwingi rong berhasil bola. Muga-muga berhasil. Amin ya rabbal alamin. Detik anu bola. Detik apa? Detik mencapai uang. Ya oke. Kan detik bola. Muga berhasil bola. Ben ndang mulai ben numpak kuning rupane. Betan Pak setang bunder. Amin. Semangat terus pokoknya. Wis enggak waras sih kok nang apotek putih mak waras sih. Kare obat. Goblok, bola pasar patok iki bola. Lah pasare asli kono bola iki sih. Kayak pasare kae lor perawatan. Disepile saya. Enggak langsung kene wis rame kok. Iki bange bola wis nyuwun dungane bola ya mugi-mugi berhasil lah niki. Niki. Wah ruame bola. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah teman-teman sudah berhasil. Beri mau saya tinggal nunggu ini. Nunggu pencairan. Alhamdulillah bola wis dadi ya kaya. Ya, alhamdulillah bola. Sudah wasul iki. Nih, wah tenan bola. Marem san. Wah, nunggu pencairan. Mergo sawi bola. Prosesnya panjang. Sese tenan, Pak. Oke. Berproses iki bola. Oke. Siap sip, lanjut ke bola iki arep masak kul iki mau piye kayak mulai godhog kayak. Ben anu bola ben katek lan bola pas dalane. Pemerintah iki iki. Iki wisata iki bola. Joglangan 1000. Joglangan 1000. Oke, siap. Ada lagi, teman-teman. Nah, teman-teman. Kita lanjut masak kul bumpet. Kul apa sing anyele bola? Kula bonang katangan atine bona curat-curan aku tak kula tak pilih pamit kula pun ngrasa sakit iki masak piye iki ora dibido apa di apa to enggak lah iya kaya apa Masa? Di masak piye bola? Mas Lion kae Ibu Pas berarti apa, Bu? Oh, pinter Indra malahan. Potong jeruk. Iki bola bumbune. Entar kok kuwi. Entar useng entar aja. Endi to wajane endi? Kon kok nguseng kondang endi wajane? Wong satu iki. Lha endi? Sing ndi? Oh sini blok. Kulkas. Kok katanya ada apa-apa nih? Kayak televisi nih sama pipa. Nyanu pengawian. Ya. Alhamdulillah. Aja kuwi kelet ndang. Yo ngono kandel iki tapi buku iki kelet. Wah, wajan ganti-ganti ping 3 lho bola. Lah sing ngetani ora bi malahan. Ora malah ora tapi iki jerantah apa wi? Yo kuwi apa kok? Kak ekonomi ae, tapi jerantah apa wi? Gentekan opson. Kowe ndak jandre ati wi. Tak goreng ati kok. Ojo muarus. Ana Rayon. Wajan Iya, iki Lion. ganti ping 3 nih. Mai dhewe ya. Wah, brio menanti ya. Apa? Apa aku kurang ganteng? Apa aku iki kurang setia? Nganti
Kowe. Kami dengar Bu. Kami dengar. Ibu ubel kayak gitu bagian kalau ibu. Ibu ubel kayak. Wis ngenteni sate bola. Proses memasak. Iki bola. Pas ora kena. Nah. Lho bola kul. Apa? Gosek to ben satku iki gosek tok. Iki memasak kul. Udah bumbune cek. Bola. Ben resep ngono. Udah bola. Arep digawa nang kene Mas Heru karo Mas Supri sing winginane anu kae lho bola, melu golek kae lho bola. Konten bola. Melu ngonten kae iki arep digawa rono. Cek, cek. Ponane ya. Ponane Ibu. Ibu ra doyan. Ibu ra doyan. Apa nih? Ibu asli doyan tapi iki ndelik-ndelik lak mangan. Piye? Ndelik-ndelik. Ora. Ndelik bola. Yo. Mama lah mangan ra mentolo golek ya piye to iki? Lah aku kan dia demen kok golek. Oh, ala padha ya aku berarti. Seneng lo. Lah ora. Pusing nang kepala. Pusing bala baby. Au. Aku lek doyan kita. Sik diungkep bola. Iki prosesnya sik sepira iki? Mau masak enggak. Apa? Sik ngenteni sat. Oh, belas sama sama yo. Ora masak. Cairne. Mbok ala masak oleh piro? Telu. Yo ala ngono mau 5 kilo. Sak kan kene enek no. Enggak 2 kilo tadi kene kae. Enak kae. Alah engko golek neh sing terus tak gorene yo. Heeh. Gampang pakai tapi tahu. Gampang. Gua tak konser lok panggonmu ndi panggonmu. Kilo sing karo anake man. Sapa Bu? Wong biyen kan? Masak. Wis siap bola iki. Kule wis siap iki. Lho bola. Iki di Wis. terne ngene Mas Heru karo Mas Supri sing melu Nonton lho bola. golek kae lho bola. Oke, sepil. Iki. Wes. Iki. Pas. Sip. Kata kurang rapi. Seret. Masa pakai kecap. Masa pakai kecap kayak mau. Ini iki. Garing-garingnya. Lelian Iki iki. sik alok lho iku Yan. Ora iso kon iki. Ya Bu. Maksudnya bener alot tapi iki meresap bumbune lek gue kae gak. Alot orang resep. Bunyine gegedan. Ngono lho bola. Lah kene iki tau melok restoran lho bola. Chef kok. Geng segala geng. Eh, Jan bola. Wong anu dilantane ora bola. Rambutmu mek dimisne ora. enggak wis. Tiga Akmu dimoni. kowe lho. Glantah. Ibu. Wis ngono kuwi. Ibu iki. Lek macak. Ora masak iki. Ini bola. Wah, itu nih. Ti betul berarti di kurang sor. Nih. Ah, itu bola. Didol sak pelang no kaya payu bola ini. Payu sang ini. Jadi gedang no. Payu. Campuri godhong lateng bareng payu. Wah, lah nggih nyamplok cangkeme kae no. Oke, bola siap. Gila bola. Wah, Meringin. yang ini loh. Masakane sapa iki bola? Masakane Mas Angga. Ala tak keder-keder. Bu, amin. Gila wah. Kule bola. Ya harus diterima Mas Heru karo Mas Supri kono. Masih melok kae lho bola. Sing melu golek kol karo bola. Yang ini iki. Wow. Wah, Wis mening intelijen intel. ayo mah. Yo. Adol kucing ra payu bola. Iki. Wis 200 ra apa bola? Pus. Meong. Kae. Wis loro 200 ora ono. Iki yo meteng iki. Kucingku 18 ora pernah tak do ya, Dul. Kira apa-apa Biyen. kok didol iki bola. Biyen akeh kucing ibu ya. 18. Le enggak pareng le. Jangan lupa apa?
Oh, mainnya capek-capek. Kan sithik. Jajal. Lah. Tester. Aja. Ah. Iya dibalikin neh. Wah. Kape ngendi kalah bolo? Terang ngendi. Disiput. Siput. Kenaan bolo. Hah? Kenaan. Kenaan. Kita bolo. Jajal. Jajal. Ah. Saya tahu ngapa wis ndok demok iki. Langsung. Wah. Nak toh? Kamu ngenyok. Iya, jalan-jalan itu. Kabenan kae enak ndi? Nyak iki. Dinane kae lho, Bro. Dulu yang masak ini, Bro. Siapa kenal ora? Cele. Mesti ngono kuwi ya di sini. Enak. Sip. Sah. Nah. Nang kombong ae, Pak. Nang kombong. Kombong apa? Lihat. Oh, sak. Biasanya nang kombong. Ya. Maaf. Enak ale. Heeh. Nah, pernah mesti diomong kae. Tak Enak, kira nah. ora ngapusi tak cilik iki. Enak ora? Ale. Tak kira ora ngapusi bolo. Enak polo apa enak tenan? Enak tenan ngomong. Enak tenan. Pinter kok ya le. Wah, ibu iki an iki mau. Cepet. Kok lagi lho bolo. Enak tenan apa enak? Tenan. Enggak boleh ngono, enggak boleh. Enggak boleh ngono. Sik panas ora ya? Enggak. Kitab. Sadem ta? Wah, Ini enak. tak cilik enggak pernah bohong bolo. Bohong itu dosa. Dosa itu bohong. Akhirnya bohong-bohongan. Akhirnya dosa-dosaan. Aduh. Kita ada ini apa Bu? Dada apa iki? Bener ora adem sih lho. Ben adem sih. Ora kabeh soalnya ya dahono. Wah, kayak ini loh, Bro. Ringin ya. Beringin kok. Sangat kualat Kule. Kul siput. Dadi ngene iki apa? Ngene iki ya. Oh, mingkang. Dadah kuwi ya. Apa? Enggak jalan ya. Coba. Enak pala kecat. Lah mak aku lek pedes. Ora pedes lho Jindra itu ya. Aku lek pedes ora. Jendran rono aku seneng kuwi. Pedes kok. Lah, lah manis orang Bah, piye iki? iya bola iki koyo ngene, Pak ya. Oh, enak iki ya. Kayak ngene bola apa? Meruwingin meling-meling ya. Janan. Yes. Siap. Gas. Oke kene Mas Heru sing wangi golek kol kae. Sudah mulai amat. Tertib lalu lintas bola. Oh, lah tapi ini ndi mau? Hah? Lah mau kene ndi? Kan Kuwi rasa ge Malan apa topi. nyapa kemana dia? nyapu toh. Wah. Yo, anaknya dibilani. Ya ibu, karo Lion, karo Jendra. Ya aku karo Mas Angga. Siap OTW. Ih, sono sik ta. Loh, kayak babumu lho. Lah iya no. Aimu. Ah, Dal. Amat ya, Yan. Pas foto apa, Yan? Tak keder-keder. Teman-teman selamat bola. Ono pelawang sik. ayo teman-teman. Tak juga imbauan ya. Nah,
legok bola. Oh, stadion bola. Ya. Cuacanya nggak mendukung bola. Wah, wis kudanan iki ra mendukung piye kudanan. Wis kudanan bola mau. Piye kembloh ya bola. Wah. Iya bola. Stadion legok bola. Bola. Stadion legok. Gelora. Lek ngarani. Iki teko SMP. Syuting sih cewek-cewek iki. Mas Bote. Tak geter-geter. Mas Bote apa? Yo, bro, bola. Bola iki. Iki cang ganteng-ganteng iki. Iki lho, dhisik sekolahane Mbak Mega ya toh. Sekolah mbakku nganu kono no Cangkring. Iki lho, SMK negeri ya tuh. Lega, yes yo bola yo. Nyawu cang ganteng-ganteng iki. Iki cang ganteng-ganteng. Kalau kayak tak geder-geder kayak misalnya kayak Cewek kalau cewek cilik lho, cewek cilik. Cini ngono. Pacilan cini kalau. Anu. Tak geder-geder masuk. Yuk lanjut mana yuk. Wis teko lampu merah legok bola iki, teko lampu merah Tempat? legok. Tempatmu ora? Heeh, tempatmu elek kayak ibu kalau. Lho, lho. Ibu teko kono ya. Ngamen kumpian nang kene bola. Ya tau nang kene barang nek lampu merah legok. Iya, lek ku nyilver kae nang kene iki to bola iki ngene iki. Silver bola. Nek kene. Dia wong e. Ini iki. Kowe arah kok kene tok lak mu kan wis. Lek ngamene Silver. Silver barang kono kae. enek arah kok kono. Ya nang kene nang kidul kono arep netan. Bola. Terus. Rungokno. Regane Mas Duta lak didongane kon melarat ora iso melarat bola. Perko melarate wis gaduk. Lak sugih iso, lak melarat ora mungkin. Amin. Nan kon nyumpahne. Dan Lak melarat ora mungkin. brione awe-awe jan. Lak sugih iso. Iki meh teko bola iki. Wis meh teko. Bismillahirrahmanirrahim. Wis teko kene bola wis teko mae. Mas Heru kidule lampu merah ngelegok. Lah kae Pak Bani. Bu. Wis teko bola. Wis nyampe iki. Lah kae Mas Heru. Mas Heru iki. Bani. Kau mah Mas mau? Nuwun ini. Perlawan ngapunten Pak ini. Iki dulure. Kayak Mas Heru sing wangi golek kul ndekne semangat iki. Ya. Ayo Mas Angga. Sowan bola. Sowan. Gini Kang Heru. Kang Heru. Heeh. Dulure ya. Ya. Dulure Nggih. iku pisanan. Pisanan bola. Heeh. Iku bapake. Mas Heru. Ngendi iki? Ngendi iki? Hei. Kok topine ambek wonge gede topine. Pas bote apa, Yan? Bola. Yan pas bote apa? Lho, ngono kuwi ya. Piye to Yon iki? Iki tempatnya iki dol lampu merah ngelegok bola. Lampu merah ngerobyong. Timur jalan. Iki. Siapa? Jal R. Ganteng-ganteng ra iso muni R. Kontrol veksi lho ya. Ayo, kontrol veksi lho. Wis, Pak.